Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen. Pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ra jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene iso kadhetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadhetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawa kere perkara pati-pati. Nek ora cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tersiut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ada ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Panggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa ini kok limbok kok matane abinge ora jamak-jamak. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki Islam. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.